Pusaka Prabu kula aturang sembah pangabekti kula kunjuk iya. Tak tampa pangestunipun Kakang Tamanana kula pundi nggo jimat. Petruk nun. Pusaka kuwi gawanan ning Karang Kadempel nyembah sik ping 3 ndak kuwalat. Nggih. Pusaka ora baen-baen. Pusaka kuwi kedadian saka menungsa. Kedadian saka nalindra ingkang digdaya. Mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Nek kowe ora nyembah nek nganti pusaka kuwi engko nesu tumbak kuwi iso temancep ning dadamu dhewe. Medhek-dheki senengane. Mula nyembah sik nggih. Sekali-sekali nggoyong pusaka ampuh-ampuh. Yo ilang syarat sawane. Ora malati oleh ngabdi ing Petruk. Nuwun sewu. Ngene. Gong ora ngajang-ajang ngono iki sak liwat. Piye, Gong? Ha ya wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kok ora. Karo bapakne kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Heeh. Monggo Pandhawa ora komplit. Heeh. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Merga ditundung karo Ndara Werkudara. Lah iya. Pustaka Jamus Klimasada diboyong sinuwun Ndarawati. Heeh. Berarti kan ora iso rawuh nang Karang Kadempel. Mulane kuwi. Ngene wae Truk kowe sangu ora? Sangu. Dikumpulke ayo tuku pethi. Heeh. Diukur awake Semar ora ana sing cukup. Tur ya sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak ditumpake kereta Jawa. Kok karo bapak kok sia-sia men to? Aku pancen ndek cita-citae, Truk. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madhep pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku iki pamong tanah Jawa iki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ora gleleng. Nah loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngapa-ngapa siap. Heeh. Takon joget we manut kok. Bola apa-apa karo duit ya, Truk. Ah iya. Wong waras kowe karo dhuwit, jogetnya 100, joget tenan ya, Truk. Ah ya wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali nang Karang Kadempel matur ngersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midhanget ature awake dhewe, Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Klimasada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kowe nak panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge, Pak, Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Klimasada ilang terus mantane terus pendana. Terus anu nggon komputer mak. Kuwi apa? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit. Nek mati terus disetrum dadane. Jeduk. Nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedelo, mati meneh. Wah, ngeri ya, Truk. Nggih. Mula wong ki tumindak sing apik. Bapak ki tumindake apik kok lara, ayo. Monggo wong tumindake apik ki nuwun sewu lho. Nek sedo mesti wis ngerti sedane sok kapan, terus mesti kepenak, mesem le sedo nek wong tumindake apik. Lah kok bapak ki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak iki urung wancine tekaning pati. Wah, heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan kok ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger nek negara Ngamarta aku ora seneng nek gara-gara putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandros Ndara Werkudara terutama matur ngersane bapak. Mbuh, kanane bapak engko mari apa mati wis pasrah sing gawe urip. Yo, mangkat bae, Truk. Putus. Kalah dhisik karo Linmas. Kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi. Ah iya. Wah cilaka iki, Gong. Wah wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tenguk-tenguk ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere.
wigatine nyekel kowe, Ndra. Kowe nang Amarta gawe kisruh, nyo tampan ana dies. Pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar. Ora satok tetah to. Ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak kowe sing nemtokke lakon apa piye? Urung karuan kok ya. Weh, Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho. Nuwun sapunten, Den. Sampeyan rawuh mriki dinuta Sirun Mandura ora? Dinuta Kang Rama ora? Modar. Ora. Ning diutus Prabu Puntadewa. Kon hukum gantung karo kowe Pedro. Kono minggatno. Kono minggatno. Senengane ngedeg-deg iki ora. Wedi ra wae. Ayo wedi dihukum mati ora wedi. Mula takon sing apik. Lah terus kersane diutus sinten? Ora ana sing kongkon. Modar kowe. Aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe, Pedro. Mergo aku ki nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyok tampanono Pedro Gong. Cangkem iki sing apik. Kene iki adu arep ki tratapan ya ora. Aku sing nang mburi wae tratapan kok. Apa meneh kowe? Tru, Nun. Kowe tak kandhani, nggih. Kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Ndara Karkoca Ndarantarja. Heeh. Dokon nyekel kowe. Mudhar kowe. Karo Bagong, mudhar kowe. Kula melu to? Melu. Waduh. Wis ngringkel nengsel, Gong. Wis ditrimake arep ngopo? Wis ayo, Gek. Nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis jan cilaka iki wis. Aku padahal wis kapok, wis ora kapok iki. Tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndara Antasena iki rasa dadak. Glu, tangane wis mlebu sak, njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Tru. Nyun ngapunten. Kang Raka goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Aku iki wong duwe jati diri, arep ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tak utak-atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya ngenten iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyayine ora tau macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih ta? Iya. Terus selanjutnya kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Waduh. Piye, Gong? Ah ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani Ndara Karkoca Ndarantarja. Ah terus sampean mrene ngopo? Ngabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama, ra diunggah-ungguh, mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok elek-elek. Aku gampang malik apa wonge. Oh men aku. Wis sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro kene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan. Mendo bingung, mendo kapok. Aku pengen ngapokke wong tuwa-tuwa sing tumindake apik kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke anu Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalik. Oh. Mbok kaya fotokopi. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Ora usah kuwatir.
Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya Bapak Jodipati. Oke. Gleleng iki, gleleng jengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndara Antasena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga, terus sing asli teka. Sopo iki? Madani aku. Ties. Wah, ana Werkudara sijine hidak cangkemmu cerot. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gowa gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Cangleleng ya wajake. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae ya nggih. Ya Tre ya. Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye le sedakep. Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku bathok. Wis. Nah, apik Mas. Wis ya tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Engko ora rasa omong jeneng wis semedi kok omong. Wis ya ning. Wis tak suwun ngersaning sing gawe jagat, muga-muga kelakon penjangkaku, Tru. Tete prani manganak hanung paricata. Mbak lume mbak lamun mambeng lero mbak ing samudra hangrok. Oh, mandi pangestining Raden Antasena. Eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana. Ical wujuding Kelurahan Petruk kantong bolong semawur Kelurahan Bagong Wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Iki ora gayeng pripun? Lho iki omonganmu kok isih Petruk. Lho, napa kok wis malih to? Ngilu sik. Weh. Waduh. Ndara Werkudara. Ngopo kok kaya ban gembos? Werkudara ini arep omong mesti. Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak ki gede. Coba. Gedhekke sithik. Engko nang jeblok. Ora. Kok rajeg. Anu pentile bosok. Coba tak cobane ya, Pak. Wah. Antasena. Wah, tutuk modar kowe. Anak kula anak Antasena. Ya. Aku ngaturke bekti katur ya, Pak. Wong kang saka kuwi miturut iga. Penemune Kakang Badranaya apa sing kudu katindakake dening para Pandhawa? Lah kok dadak takon apa sing kudu katindakake? Barang sing ilang niku wajibe digoleki.
Napa-napa sing ora ana niku diwajibe diupaya supaya bali ana. Ndara Sedewa supaya dadi jangkeping para Pandhawa, pustaka Jamus Klimasada kudu tetep dadi pepayunging para Pandhawa lan kudu rawuh enten Karang Kadempel. Mula bab perkara iki kula pasrahke kalih sampeyan. Nek sampeyan ora iso nemokke pustaka Jamus Klimasada, Ndara kula Sedewa ora minangka dados jangkeping Pandhawa 5. Lah napa ajeng lakon penjangkaning Semar Badranaya, Den? Kresna sinayang mangkelung mingkonaken Mangosomya ngambrengen kadikaronaning kaswase. Yayi, sira lan kadangmu Yayi Panengah tindaka metu ndedharatan pun ngakeng nak ngambah Dirgantara. Yen ana wong-wong nyubriyani ing sajake ana sambung rapet ing pustaka Jamus Klimasada ora sandadak wedi kangelan candheten takon ana apan durung karuwan nggone pun ngakeng lan siade goleki menyang endi dununging nata Ndarawati. Yo, wis tak dawuh. Netrane nganggo rapo rengkani kara sageter kene donganing kong lir wuwusing pine panca pepetoking ayamono ya jagat mangstu karo wayah loro jagat. Wah, aja nganti kleru.
Aja nganti aku mbelani Kresna ingkang dudu saknyatane. Dimas, waspadakno. Iki pun Kakang. Yo. Aku ngerti. Iki sapa wani madha rupa kelawan aku? Aja ngawu gawar ngawur. Kowe menungso ingkang epeh gedhamu. Teka kowe Membanata Ndarawati. Kowe nyidra pustaka Jamus Klimasada nganti gawe geger kana negara Ngamarta. Ayo. Aja mati tanpa aran. Kowe ngaku kowe sapa? Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Aku Nata Ndarawati, aku ingkang lenggah dampar keprabaning Dwaraka. Aja ngawu gawar ngawur. Kowe aja ngaku Ratu Ndarawati. Werkudara iki menungsane sing nyolong pustaka Jamus Klimasada. Werkudara, kowe gampang diblithuk karo menungsa sing ngaku Nata Ndarawati. Marata gak Wiswadana. Aku dulurmu. Aku kadangmu Ndarawati. Wah, rasaku kan cerewet. Persis tenan kok. Gong, iki apa sing nyolong pustaka Jamus Klimasada? Wah, iki sing nyolong dompetku. Wus. Ora ngerti karo kowe sapa kok nyolong. Wah, kenane palsu iki. Karo aku kok ora tepung. Padahal aku ki wong sapa wae ngerti ro Bagong kok dadi ora tepung karo aku. Kowe kere-kere ora minggat pateni. Wah. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Ayo dulur wis padha kalah karo aku. Ora ana ingkang mangga mulya. Nata Ndarawati, yen pancen kowe ngaku Ratu Ndarawati ing sejati, sirnakno Ratu Ndarawati ing iki. Oh lah dalah. Pancen wong iki nek lagi winong wong ora iso dipidak wewayangane. Selagine adikku Arjuna lan Werkudara padha mundur wedi karo Nata Ndarawati. Apa rumangsamu aku wedi karo kowe? Ungalno dadamu tiban tanganku ora tinjung akhirat. Aja duntang Nata Ndarawati iki, maju leganing atiku. Sinuwun Kresna iku ora pisan ora pindho ngono kae. Tantangan rame-rame kok mati dening aku. Kulepat lunga. Jebul Sinuwun Ndarawati iki pancen rawani perang tenan. Iki sapa ta iki? Lho. Sampeyan kok ora tepung kalih kula? Kula niku sesuk mirokke jarik sampeyan. Kok ora tepung kalih kula niku pripun? Lho, iki Petruk. Ah, kene ora. Aku Nata Ndarawati, ngeten mawon. Sampeyan kula akoni Nata Ndarawati ning nek purun maringi sedekah
kalih kula. Karepmu piye? Gandeng sampean mboten gadah pengikut. Ndara Janaka, Ndara Werkudara kabeh do percaya nek Sri Ndarawati sing nika sing asli, kula nderek sampean ning sampean bayar kula per jam 60.000. Mengene ajeng napa-napa tambah. Nggih. Kowe iki pemandu apa piye? Per jam kok semono. Wong jeneng wong arep ngladeni kok. Kowe le nawak yo sak penake dhewe. Ora gelem ya wis, ora arep ngaku nata Ndarawati lho. Ganjing langit kelap-kelap lir kincanging risang mawe gandrum lho suwe ning aku mlayu saka ing Mahabharatan nasak telenging Wanawasa iki ana pandhita wangune pandhita ing mapan ana ing telenging alas iki sapa ditepungake wae aku Brahmana kleyang ngabur kangenan mendung kebaratan ing ngendi tibane ya kono papan dunungku aku Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Ya. Panjenengan sapa sinuwun? Takon karo aku nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, dasar pranyata. Sing mburi sapa? Lho, aku ora nggawa kanca. Iku aku nusul. Petra ki mbok yo nganggo swara tuk apa piye? Kok tanpa nganggo iringan babar blas yang batur ya. Nganggo iringane sin Nalendra Satriya nganggo iringan. Ming kula men kere kok nganggo iringan. Kere niku iringane anggere gamelane mandeg terus mlumpat panggung jukuki dos-dos niku. Kaya wingi ya, Truk. Akeh tenan kerene. Oh. Nganti diitung ora. Sak penake ora. Kersane apa sinuwun? Karepku aku golek Pintasraya. Lho, Pintasraya piye? Aku kuwi duwe mungsuh. Wujude Nalendra jebles kaya aku tanpa beda. Ora genggang sarikma. Nanging menungsa kuwi ngaku nata Ndarawati ing Nidra Pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Begawan Dewa Kusuma. Nek sampeyan iso nyirnake Nalendra ing wujudane kaya aku, sampeyan njaluk apa wae mesti bakal tak turuti. Sinuwun, kepasang Yogya katujuh ngene. Dene sejatine mataku ning jagat iki wis sinampiran pakaryan kudu nglakoni tapa ngrame. Tetulung marang sak pepadaning urip. Mula gandeng sinuwun Ndarawati nyuwun tulung kawan aku mesti wae tak tulungi ning aku tanpa pamrih apa-apa. Kowe lah, yen pancen ora pamrih apa-apa, malah tiwas kebeneran. Mara gake sirnakno. Nalendra wujudane kaya aku jebles ing Nidra Pusaka Jamus Lima Sada yen perlu pusaka mau rebuten ya pamujimu tak jaluk sinuwun tak tandangane mungsuhmu ing wujudane kaya sira sinuwun Ndarawati. Ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Sapa iki? Ana Brahmana muda
teka prapta ning ngarepaning Nata Ndrawati itu muli mlumpruk ndheprok. Kowe sapa? Menawi paduka dangu kaliyan kula menika pun nami Begawan Dewa Kusuma. Lho, Dewa Kusuma. Nggih, kasinggihan mekaten. Menawa paduka nalindring Ndrawati, iya pancen mengkono. Menawi ngaten jumbuh kang ngendhanipun nalindring ingkang sami kan panjenengan ing nalika semanten nyuwun tulung dhateng kula supados kula damel srana sirnanipun nalindring wonten ngajengan kula menika krana panjenengan sampun tumindak ingkang boten sae inggih menika nyidra pustaka Jamus Myang Jimat Limasada saking negari Ngamarta sarana memba Nata Ndrawati penemban yen pancen kowe kuwi pendhita mestine awas paningalmu yen pancen kowe iki brahmana mesti wasis waskita ngesti marata wengakna permana jati aja nggunakake netra bat lair sawangen iki Nata Ndrawati apa dudu menawi saking penyawang kula panjenengan menika mboten wujudipun titah swantah kanthi permana jati sampun saged nyebataken bilih paduka menika tumbak Karawelang payung tunggul naga sarengan pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Lho. Kok dadi nggih. Lah iki dadi sarana bapakmu kasembatan nggone bakal mbangun kayangan. Wah, jan seneng banget lho. Bapak niki iso mbangun kayangan ati kula seneng banget. Iya, Petro nggih. Lah terus Begawan Dewa Kusuma, Petro, samangen to. Arep nganggo busana werna-werna. Ning aku ngerti nek iki adikku Mbumira Tawu Sedewa. Terang sembah ngabekti kula kunjuk iya tak tampa pangestunipun Kakang Tamanana kula pundi nggo jimat Petro nun pusaka kuwi gawanen ning Karang Kadempel nyembah sik ping 3 ndak kuwalat nggih pusaka ora baen-baen pusaka kuwi kedadian saka menungsa kedadian saka nalindra ingkang digdaya mula panggraitane tanpa beda kaya menungsa nek kowe ora nyembah nek nganti pusaka kuwi engko nesu tumbak kuwi iso mancep ning dadamu dhewe medhek-dheki senengane. Mula nyembah sik nggih. Sekali-sekali nggoyong pusaka ampuh-ampuh. Ilang syarat sawane. Ora malati kula ngabdi ing Petruk. Nuwun sewu. Ngene. Gong ora ngadang-adang ngono iki gak liwat. Ku tak tendang lho kowe. Abot iya. Tak antil kowe ora. Sedewa iya wonten maring adawu. Ora usah duwe rasa serik kelawan Kadang Munjadipati sayekti. Kadangmu nunggul pawenang Werkudara wis ndodho kelawan kelumputan. Nggih, mboten dados menapa Prabu. Nyatanipun menika dados pangasah pangungkaling jiwa ingkang rayipun Sedewa. Malah kula remen dene kula ingkang saged ambabar lelampaning calim pustaka Jamus Limasada tuwin saged ngaturaken sinten sejatosipun Nata Ndrawati ingkang memba utawi wujudipun ingkang wonten memba Nata Ndrawati tumunten wonten lembat pustaka Jamus Limasada. Ya, ayo ning Karang Kadempel monggo kula dherekaken kok Prabu.
kula kahanan Ngamarta wis padhang. Ing nyidra pustaka Jamus Lima Sada wujuding nata ndaraing kedadian saka tumbak kara welang payung tunggul naga. Wah, pancen yo aneh-aneh bae. Sinuwun Ngamarta. Iya, Kakang Nayantaka. Sejatosipun lek kula nyuwun pusaka pustaka Jamus Lima Sada menika ana mungkin Arya Srana Pandhawa sami mlempak wonten Karang Kadempel. Ndara niki pusaka dipun tampi rumiyin Kakang Semar ora nggunakake. Panjenengan ingkang mundhe pusaka rasane Karang Kadempel niku wis ketekan pusaka katelune Ndara.